Harapan anyar ki Mas. Bali banyar ke, bar banyar ke. Mudun bae nek. Anyar banget. Asem. Pengendang ora payung ngene iki cara-carane. Soale angger ngendangi raras mesti grogi ket mau nggo nang apa lho. Mas Dede sing dirasa nopo sih? Ya Mas Bali kok rasane. Angger sing nembang bocah ki ya. Tukang digubuk-gubuk kayak sih. Dinaki nyong gawan kendang. Gawan kendang ngepriwe bae lah. Auto ya Mas. Otak gawe bemberun. Malah nyepak mal. Gule nyepak kepriye Mas? Ya asal orang dupak Mas. Pada bae. Oh pada bae. Aman tentra. Aning Mas. Sopo sing keblung sopo? MC-ne. Wah, kena sing jane nyukananta ki pepek Mas. Pepek. Sing ayu-ayu, sing gagah-gagah. Hah? Ya enggak bonus. Bonus apa? Sing gemblung ya anak. Dorong gemblunge mung nyoe kan. Oh, mangen di siku dine. Ning gemblung biasane nguber-uber sinden. Oh, nek gemblung nguber-uber sinden, bara-bara nyono du sinden, Bu. Bara-bara nyono tukang kana. Apa ya? Iya. Ayo Mas. Silir-silir cepat pelok gending ser. Jadi bapaknya arep di air keras menawet. Siapa?
yang ngerti bojo kaya tut anu raras. Nyong gak di air keras. Di formalin di sonang teras. Gondine sing menawet. Kabeh. Apa ngapane? Kok kena kaya kiye. Ya aja nggon kaya kuwe ne, Mas. Aman tentrem. Ayo. Silir silir kan pantai.